Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh bin sepuh sedaya takmir Masjid Agung Baitur Rahman ingkang mulyakaken, para bapak ibu, para jamaah sedaya ingkang kula mulyakaken. Pertama monggo kita muji syukur datang rasa dalam Allah SWT dan diucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat ki salam mugi tetap kunjuk datang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo nerusaken pengajian kita kitab Kifayatul Atqiya juz 3 ingkang ajenge terakhir. Ad-Darbur Rabi'u Al-Mutamimat 757 58. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifiyat isti'malil ba'dhi, lan carane nganggo sebagian minhu sanging Quran mal ba'dhi sertane sebagian. Wa huwa ta'i ma yata'allaqu bil makna. Nginggil wingi diterangkan kat tafsir dan seterusnya. Wa huwa ta'i ma yata'allaqu bil makna, al ilmu iku ilmu. Alladzi ya ilmu yusamma kang denarani apa alladzi usulal fikhi ing aran usul fikih. Wa yatanawalulan bisa nampa sapa wong as-sunnata ing hadis aidan halemaneh. Jadi wingi dipun aturaken ilmu di dalam Al-Qur'an itu dipun bagi, ada hubungannya dengan lafadz seperti belajar qiraah, makhorijul dan makhorijul huruf. Kemudian ada yang hubungannya dengan makna seperti tafsir. Seperti kita mempelajari tafsir Al-Qur'an. Jadi dibutuhno ilmu, mboten cukup maca terjemah terus sampean gawe pidato ngalor ngidul ya, apa meneh sing teng Solo iku ana Quran dicoreki-coreki. Nggih. Jadi tidak cukup seperti itu. Tafsir itu yang muktabarah kalau di pesantren ya seperti tafsir Jalalain. Di atasnya lagi ada tafsir Sawi, ada tafsir Munir, ada banyak tafsir Ibnu Abbas, Qurtubi dan sebagainya, kemudian Ibnu Katsir. Banyak sekali yang muktabarah. Boten cukup napa? Tuku kitab terjemah terus boten cukup. Jadi banyak ilmu yang dibutuhkan. Lah niki sing ana hubungane kalih napa? Al-makna. Yaitu meliputi apa? Usul fikih. Wa ammal mutammimat, anapun te pira-pira perkara kang nyempurnakaken fil asari ing dalem pira-pira dawe sahabat wal ahbari lan pira-pira hadis, fal ilmu mongko iku ngerteni birrijali ing para ing napa? Pira-pira rawi. Wa asma'ihim lan pira-pira asmane rijal, wa ansabihim lan pira-pira nasabir rijal, wa asma'is sahabati lan pira-pira asmane sahabat, wa sifatihim lan pira-pira sifate sahabat. Adapun yang disebut mutammimat, penyempurnaan, dibutuhno napa? Memahami dawe sahabat, memahami hadis-hadis Nabi Muhammad SAW. Kemudian perangkate napa?
kudu ngerti rawine hadis niki sapa, namanya siapa, nasabnya siapa. Maksudnya perawi hadis ini si A si B terus bin siapa. Mengapa? Karena nasab ini bukan untuk kesombongan, untuk kebanggaan, tapi kalau nasabnya orang soleh, insya Allah anaknya nggih, pomo cerita hadis itu nggih ora goroh, tapi harus diuji kebenarannya. Maka dibutuhkan ilmu mustalah hadis. Ilmu mustalah hadis itu ilmu yang untuk mengetahui ki hadis nopo sahih, nopo hadis hasan, nopo hadis mursal, nopo hadis mutawatir, apa hadis ahad, apa hadis dhaif. Nah, itu dibutuhkan namanya ilmu mustalah hadis. Perangkatnya kada ora terus cukup terima terjemahan mbok tuku go mbok apal terus ge pidato innamal a'malu binniyah ngono tok enggak cukup. Perangkatnya banyak. Artinya di samping kita memahami nahwu sharaf balaghah, kita masih butuh ilmu tafsir Quran, ada butuh ilmu mustalah hadis, sehingga sampean sing titik-titik saiki wong kon hadis sahih apa ora lah ngoten nah. Padahal ditakoki definisi hadis sahih itu apa ya tidak paham. Itu sekarang banyak seperti itu. Terus pidatone ngawur ya, sama nek ngrungokno ning YouTube iku ngrungokno tok keri apa meneh ndelok wonge. Ilmune ora ana, mung dodolan nasab. Sampeyan tak kandhani ana wong dodolan nasab kandhanono. Nasab iku kalah karo nasib. Paham ya? Jadi ojo geger perkara nasab. Saat ini lak usum ngono iku. Lah kula panjenengan dikengken memahami rawine hadis, namanya. Nah di sini kok dibutuhkan nasab? Iya, untuk seleksi. Iku turunane wong jujur apa wong tukang goro. Dadi khawatirno nek bapak-bapak iki tukang goro kok anake pas goro. Ha itu. Wadah. Napa syarat-syarat ini ku wadah banget. Cuman niki kan global mawon. Jadi nama-nama kemudian dari nasab. Tapi ini tidak dominan wong sahabat itu kabeh asale wong kafir apa Islam. Sadurunge iki lho, sadurunge Kanjeng Nabi ku wis Islam kabeh apa durung Islam kabeh sahabat iku lho. Lak durung Islam kabeh to. Dereng Abu Bakar, Umar, durung wong Umar kono Islam teko kuwi sik musuhi Kanjeng Nabi kok gitu. Artinya ya anaknya tokoh tetapi kemudian mendapatkan hidayah. Lah dalam Islam itu orang yang semula sudah menjadi tokoh di dalam Islam pun akan tumbuh berkembang menjadi tokoh apabila orang itu ikut andil di dalam memperjuangkan agama Rasulullah Muhammad SAW. Meskipun anake tokoh nek teko anake turu tok ya berpangku tangan moh kangelan mung napa dodol nasab mau ya ora usah ya. Wong kita yang dibutuhkan itu ilmu kemudian amal. Aminu wa amilus sholihah. Iman dan kemudian amal soleh. Nek bondo nasabe tok blaen kan sampean masuk Gus tak ora jelas ya coba tut ya. Wah iku Gus ya iya tapi ora jelas ya mbok tut ya kecemplung jurang sampean. Maka ikutlah orang yang berilmu, yang beramal dan berakhlak. Karena apa? Karena ilmu itu di atas segala-galanya. Nasabe wong gedhe. Nah, tapi wong anake ora ngaji blas. Nate mbok tut ya bingung sampean maca Qur'ane ora jelas. Terus mbok tut ya kesasar sampean. Wasma'i sahabah, kemudian mengenali nama-nama sahabat.
Lah sahabat itu sapa mawon ya, yang senior-senior niku mawon. Nggih, niku apal sampe nek sing cilik-cilik insyaallah ya mboten apal. Artinya kan para sahabat itu juga ada yang ditokohkan, ada yang tidak, sama dengan sekarang seperti ini. Oke. Kalau nama-nama sahabat perang Badar, nama-nama sahabat perang Uhud itu insya Allah saya sebagian hafal, karena tiap hari Ahad itu mesti membaca Asma Badar dan Asma Uhud di pondok itu mesti saya baca, jadi hampir hafal semua. Tapi yang keseluruhan ya enggak. Tapi paling tidak sahabat-sahabat yang senior ini kita mengetahui. Kemudian sifat-sifat sahabat-sahabat itu sifatnya baik-baik sekali, seperti Abu Bakar. Ini mempunyai karakter yang luar biasa. Belum ada orang iman, beliau pertama kali orang yang iman. Kemudian tidak cukup berhenti di situ. Di saat Rasulullah ini membutuhkan perjuangan, butuh dana dan sebagainya, diumumkan dengan sahabat-sahabat. Ini Abu Bakar langsung mulai duwene dhuwit niku pira, yaiku digawa kabeh. Ya, digawa kabeh. Barang sahabat Umar nggawa separuh kekayaan itu dibawa. Barang pun soal dengan Kanjeng Nabi, pikire Sayyidina Umar paling sahabat Abu Bakar ya padha mbek aku. Ternyata ora padha. Takoki Abu Bakar, sampean nyumbang berapa? Seluruh harta kekayaan saya sumbangkan untuk perjuangan Islam. Ditanya oleh Rasulullah, lah keluargamu bagaimana? Saya punya Allah dan punya Rasulullah. Artinya tauhidnya wis mantep. Nggih, ngoten. Tapi kuwi sing ngejak Kanjeng Nabi lho ya. Sampeyan aja tiru-tiru wong sing ra jelas-jelas ngene iku. Saiki usum ngene iku ya, tak kandhani sampeyan. Usum nggih. Jualan nasab, jualan apa kono, saiki ana ngaku Habib, ana ngaku Gus ya. Ana ngaku wali iku akeh saniki. Terus mari ngono njaluki dhuwit ning jamaahe. Ya nek sing ngono-ngono iku ya aja mbok turuti, ora jelas kok. Barang wis ora diakeh ge rabi papat. Tiwas kapusan sampean. Saniki usum ngene iku ya. Nggih, ora entek akeh baru sambat-sambat. Ya napa kula nderek Gus niki kok tambah dipeki dhuwit kula jare salahmu dhewe kan gelem aku. Dijak ngaji kitab genah ora gelem tambah melu sing ora jelas. Sing ngono-ngono iku aja diikuti. Niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu artinya tanpa sedikit pun mengambil hak sampean, hak sahabat untuk kepentingan pribadi. Kemudian sahabat Abu Bakar semuanya, kena sahabat Umar separuh. Umar nyumbang berapa? Separuh kekayaan saya. Wis kalah kali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Oke. Tapi begitu Abu Bakar As-Siddiq menjelang wafat, ini ditanya siapa yang harus melanjutkan kepemimpinan panjenengan. Yang dipilih sahabat Abu Bakar adalah Umar bin Khattab. Jadi karena apa? Karena Umar bin Khattab ini orangnya keras, tegas, jujur, zuhud. Di saat dipimpin sahabat Abu Bakar bagus karena orangnya ini sangat demokratis, lemah lembut, dermawan. Itu niku sifat-sifatnya Abu Bakar. Wong niku walus, sabar, cerdas, demokratis, loman wis ana kabeh. Tapi Abu Bakar paham bahwa yang dihadapi setelah Abu Bakar ini Islam itu berat. Maka dibutuhkan orang-orang yang mempunyai karakter yang kuat seperti sahabat Umar bin Khattab. Umar bin Khattab wonge teges, apa itu? Kereng, wadil, jujur, zuhud. Wis ana kabeh. Sehingga orang kafir mau macam-macam dengan Sayyidina Umar akan hancur dia. Mau
ditipu daya seperti orang sekarang, misalnya disuap. Umar bin Khattab ora doyan duit. Ora doyan apa? Duit. Jadi beliau itu pernah ada seorang raja dari negara lain yang ditaklukkan oleh panglima perang Islam. Kemudian ingin bertemu dia dengan penguasa Islam. Diajak di Madinah. Barang dijak sowan itu ternyata Umar bin Khattab ini tidur ya, tidak pakai bantal di bawah pohon kurma di Masjid Nabawi. Si raja ini lengkap membawa mahkotanya, terheran-heran. Ini pemimpin Islam yang ditakuti oleh dunia. Jadi nyuwun sewu, wong itu disegani wong bukan karena banyaknya uang sebenarnya, tetapi karena integritas kita. Ya seperti Nabi Sulaiman, mempunyai integritas yang tinggi ditopang dengan harta yang banyak, sehingga Ratu Bilqis ini mau nyuap, bingung ya. Lalu digawano emas 500 batang sing gedene sak boto-boto. Tapi Sulaiman dalan-dalan wis di paving emas. Pakir-pakir tembok emas, jadi wis jatuh mentalnya. Ini sahabat Umar tidak menggunakan harta, tetapi karakter integritas yang tinggi sehingga orang semuanya takut. Gak usah ado-ado lah ning Indonesia nih wong petuk Pak Mahfud MD. Lagak terkenal sugih ta. Tapi sapa ae wis keder pisan. Soale apa? Disuap angel. Disuap angel. Lek liya-liyane ku mbok gawane dhuwit ya moh-moh nek ning ngarepe wong akeh, engko nek ning mburi ya kayak ngono-ngono. Ora dikeki tambah njaluk. Sehingga akhirnya kewibawaannya itu rontok. Ini sekarang itu yang hilang itu seperti itu. Sehingga saking kerengnya Umar, saking waroknya, zuhudnya, kemudian jujur dan adilnya, iblis ini mboten wani. Jangankan berhadapan dengan Umar secara langsung, lewat Bekasi sing dilewati Umar iki iblis mboten wantun. Kok sampean duwe penak wis. Nggih, apa? Narep salat dekek sebelah sampean. Wah setan wis ra ngarah wani nggodho sampean. Insyaallah khusyuk salate sampean. Itu ya, ini orang yang mempunyai kapasitas yang luar biasa. Ini Umar bin Khattab. Tapi ya jangan seperti Umar semua. Kalau seperti Umar semua lari semua orang ya. Maka ketika Kanjeng Nabi habis perang itu ada tawanan perang di perang Badar itu, yang diajak komunikasi kepada oleh Nabi ya dua orang ini, Abu Bakar dan Umar bin Khattab. Kanjeng Nabi tanya ke Umar bin Khattab, ya apa Umar menurut sampean? Tawanan perang ini dibebaskan atau dihukum, dibunuh atau didenda supaya ditebus. Ya, kalau Umar sih Sayyidina Umar dibunuh aja Rasulullah, nanti dilepas ya musuhi kita lagi. Oh enak aja Sayyidina Umar. Begitu Abu Bakar ditanya menurut zaman ya apa? Keluarganya suruh nebus saja Rasulullah. Ya. Nah, sehingga akhirnya nanti Islam itu punya banyak uang. Nah, tawanan ini orang main-main. Ono Ibnu Abbas, ono pamane Kanjeng Nabi Abbas. Ya, ono pamane Kanjeng Nabi ditawan ketika perang Badar. Abbas. Ya apa sampean? Karena saat itu belum masuk Islam. Maka akhirnya yang diambil adalah pendapatnya Abu Bakar As-Siddiq. Akan tetapi Al-Qur'an di banyak ayat itu mendukung Umar bin Khattab. Contoh seperti ketika masyarakat Mekah ini masih masih gemar meminum minuman khamr atau minuman keras. Itu berkali-kali Sayyidina Umar usul agar supaya minuman keras itu dilarang. Maka ada 4 ayat yang berturut-turut artinya menerangkan tentang khamr itu ada manfaatnya,
tetapi juga ada madharatnya. Tapi madharatnya lebih besar dibanding manfaatnya, sampai akhirnya turun ayat innamal khamru wal maisiru. Itu semua adalah tuntutan Sayyidina Umar bin Khattab. Awalnya begitu. Kemudian ada lagi kejadian ketika Abdullah bin Ubay bin Salul, tokoh munafik ini membangun masjid namanya Masjid Diror. Ya. Tujuan utamanya Masjid Diror itu untuk apa? Untuk mengumpulkan orang-orang yang memusuhi Kanjeng Nabi, kemudian nanti diresmikan. Cara ngresmekne ya apa? Kanjeng Nabi diminta mengimami sholat di Masjid Diror. Nanti dengan harapan begitu Kanjeng Nabi menjadi imam mau dibunuh. Ya. Ini Sayyidina Umar pun usul Kanjeng Nabi, ampun Kanjeng Nabi, cara kene ngono. Umar iki politiknya yang maju, tetapi Rasulullah keikhlasannya dan kepercayaan diri yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi ora wedi blas. Kanjeng Nabi utul wedian, masang kok ate diapakno mbek wong munafik, Kanjeng Nabi enggak takut. Tapi Umar tetap usul, jangan Kanjeng Nabi. Nah, itu terus turun ayat. La takum fihi abada. Maka akhirnya masjid itu dihancurkan oleh Nabi. Banyak sekali ya ayat-ayat yang mendukung kepada Umar bin Khattab. Tapi jangan lupa bahwa Rasulullah juga mengutamakan Abu Bakar As-Siddiq. Artinya ojo kabeh kaya Umar kabeh, bejat kabeh donya niki. Nah sampean kaya Umar kabeh. Ya apa ya kaya Sayyidina Abu Bakar. Ana sing modele kaya Umar, aja kabeh, sitok ae cukup. Nggih. Sitok cukup. Indonesia iki ana wong sitok sing kewenceng Pak Mahfud, gedung DPR sak menake kalang kabut ya Pak. Lah iku mbok terus-terus buyar DPR iku. Nggih. Apa ya ngono iku wonge kenceng. Luar biasa. Maka kudu ana sing model Abu Bakar. Sehingga untuk keseimbangan. Ada yang model Utsman bin Affan, wong niku soleh, ahli sedekah, ahli sholat, ahli Al-Qur'an. Ngono. Luar biasa. Nek sholat niku nggih wengi-wengi, mboten kok kula sampean. Nggih. Nek kula sampean lak ya sak kobre ngono iku. Sayyidina Utsman iki suwengi nek sholat. Karena apa? Karena setelah sholat yang wajib-wajib, beliau mesti terus sholat sunnah 2 rakaat. Ya, 1 rakaat itu 15 juz. Ya, kalau sholat 2 rakaat berarti 30 juz. Niki tipikal sahabat Utsman. Ya monggo sing saged tiru Utsman nggih luar biasa. Loman boten tambah jaluan. Saiki senane sing akeh kan jaluan. Utsman iki loman. Jadi begitu ditanya kali Kanjeng Nabi, kamu nyumbang berapa Utsman? Saya menyumbang 300 ekor kuda. Kemudian alat perang dan bekalnya yang mau perang. Oh niku modele Utsman. Ana sing model Abdurrahman bin Auf. Begitu urunan bate perang ditanya, nyumbang berapa sampean? Saya 900 ekor kuda. Peralatan perang, bekalnya yang berangkat perang, bekal keluarganya yang ditinggal perang. Lah sampean iso koyo ngono tambah luwih apik maneh. Iso kira-kira. Nen? Belas ra iso, engko tak amal mlaku isine 2000 sing akeh. Nggih. Niki wis apa Abdurrahman. Ana sing model Sayyidina Ali, sejak kecil sudah masuk Islam. Belum ada orang yang masuk Islam, pemuda satu-satunya adalah Sayyidina Ali. Alimnya luar biasa, sampai oleh Rasulullah disebutkan ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Saya ini gudangnya ilmu dan Ali itu adalah pintunya ilmu.
Nggih, ilmu sembarang iso. Dadi panglima perang nggih hebat. Tapi beliau tidak menjadi orang seperti Utsman bin Affan. Utsman ku duwike akeh, Sayyidina Ali ilmune sing akeh. Ngoten. Duwe ora patek nyekel. Milih sing ndi sampean? Milih duwe akeh. Ya, iku apa sih gare? Karena dua milih duwe kabeh. Akhirnya sing alim-alim wis ora patek akeh saiki. Nggih, ora patek akeh. Nggih. Sing alim tok ora patek akeh apa meneh sing zuhud, apa meneh sing wara kaya Sayyidina Ali. Zuhud, wara. Nggih. Artinya zuhud itu apa? Wis ora kemantil kali donya. Wara itu artinya apa? Bisa meninggalkan yang riba, yang subhat, apalagi yang haram. Nek kula panjenengan sedaya kan mboten mikir ngono, pokoknya ketok dhuwit. Nggih. Ada ono sing bantah. Sing sanjang dhuwit niku halal haram sinten? Gambare padha kok jare ngono. Dhuwit gambare 100 haram mek 100 halal iku dianggap padha. Anjene gambare padha. Mengapa bisa berpikir seperti itu? Karena hanya menggunakan mata kepala, tidak menggunakan basiroh. Mata hati. Kalau sampean punya mata hati, bisa membedakan antara yang halal dengan yang tidak halal. Lah saiki ku sing akeh nggih, mata, kepala tok. Dadi yang kerpok ketok dhuwit wis ora peduli niku halal atau niku haram. Jare wong Jawa, wal gedhe wal pokoke kuntal ya halal. Gak peduli koral, gak peduli aspal, pokoke kuntal ya halal. Nah niku zaman akhir. Sing penting pokoke duwike akeh. Padahal Nabi sering sudah disampaikan oleh para mubalek atau para kiai, kula jenengan sedaya niki aja sampai dadi wong niku sing muflis, sing bangkrut. Nggih. Karena dari Kanjeng Nabi nyeritakno besok niku kathah tiyang sing model-model muflis niku kathah. Contone budal teng kene akhirat niku nggih sangu ganjarane salat, sangu ganjarane poso, sangu ganjarane zakat, sangu ganjarane napa niku haji. Tapi begitu dihisab nggih pun dihisab niku kathah sing nuntut. Nyun sewu malaikat Ridwan. Si anu sing dibeto teng pundi, tak gawa ning swarga iki amale akeh apik. Nggih, tapi engko dhisik. Lah ya apa niki biyen bendinten ngrasani kula jare. Ya. Biasa sing srewegep rasa-rasani bapak-bapak apa ibu-ibu biasa. Padha nggih. Padha ae. Kula wau dalu teng wonten acara teng Malang. Terus menggok teng toko. Krana sing teng toko niku kok rupane rada sepi. Karyawan niku papat ing nglumpuk jagongan. Isine ngrasani kancane tok aku sumpek sesuk. Ngenteni pembayaran iki lho teng kasir iku sebelah iku. Yalah ya Gus. Wis Bu nang cepetan Bu aku. Wegah ngrungokno wong ngerasan. Iku arek enom-enom wedok-wedok ayu-ayu. Wasik ngono wis enak. Ngono iki sing ngrungokno kok sampean sengaja ngrungokno tambah oleh dosa sampean. Katut paling ngrungokne, mulane ndang ngalih. Ini besok dituntut. Ya dituntut. Sampeyan ngrasani aku pirang mulan ngono ya dikelompokno. Niku terus dosane sampean wau nggih dihitung. Misale jumlah iku sampai 1000 misalnya. 1000 niki karena uang sudah tidak berlaku, yang berlaku tinggal satu-satunya yaitu amal, baik buruk ataupun yang jelek apa yang baik. Misalnya 1000 dijukur ganjarane salat, nyuwun 1000.
Sampeyan iso sampai angsal ganjaran 1000 iku kira-kira pirang dina ngoten. Niku nek mok 1000. Misalnya ning donya mengambil hak orang lain, saniki wong lak seneng to njukuk teke wong iku. Ngapusi sing ngopo, sing tren iku ngene niku apa gandakno dhuwit ya ngono. Wis tau ana ning ndi-ndi ngono Malang ning Probolinggo ning ndi ngono iku ning Jawa Barat kenane ya sik akeh Mbah Slamet apa sapa kenane korbane dipateni ya sik akeh sik percaya ae sikan. Nggih niku apa ngono iku iso percaya ngono iku. Nggih. Misalnya itu ada yang sampai 100 juta. 100 juta itu kira-kira kalau ditukar dengan amal baik panjenengan rupa poso to kira-kira pirang tahun niku kira-kira. Ramadan niku lho masa Ramadan. Misalnya 100 juta, nominal 100 juta itu kalau kita ganti dengan pahala puasa itu kira-kira entek pirang wosoan Ramadan. Nah itu, maka harus hati-hati ya. Maka dadi pejabat itu tambah luwih abot maneh soalnya apa? Kepengen dadi gubernur misalnya biayane nggih kathah. Nek gak gawe biaya yo ora dadi. Terus misale ngandalo bayaran yo ora balik. Maka akhirnya ya mengambil haknya masyarakat. Ngaten. Lan wis mengambil hak rakyat sampean kira-kira besok terima apa ora dijaluki halale ngono kira-kira gelem apa ora sampean? Nun? Misale diumumno ning masar, wong Panjen misalnya ngono to. Iki biyen pejabat korupsi dhuwitmu pajak. Saiki halalno ya ngono kira-kira sampean nggih ngono apa? Kok enak ngono kira-kira. Berat. Maka berat jadi pejabat itu berat sekarang karena kosnya tinggi sekali. Jadi bupati paling ora nek Kabupaten Malang ya kudu siap-siap 60 meter. Piro Pak 60 meter? Miliar lho miliar, M lah meter. Kira-kira sampean ono sing didik swidak miliar pisan. Dan nyalono nek di dhuwit ya. Masya Allah banyak. Nek gajine kepala daerah paling akeh kan ya 6 juta apa 7 juta gitu. Misalnya 7 juta ping 12 piro. Nah terus misalnya ketemu piro terus dipeng nomane peng 5 itu ketemu piro ya orang balik duit sampean. Nek ben balik ya harus korupsi diawasi mbek 3 huruf K mbek P mbek K KPK. Gak iso turu. Sisi lain wajib nyaur utang, di sisi lain diawasi ya orang balik duit sampean, maka berat. Lane ora usah pengen dadi apa-apa. Pokoke sing sepuh-sepuh niki gak usah wis salat ae. Nek sing nom-nom dene kok nyalon ya monggo. Pokoke di dhuwit. Kula mboten pengen blas. Apa nomor 1 ora mampu, nomor 2 ora duwe dhuwit. Wis apa muruk ngaji ngene tok kesel wis ora karuan. Dadi pejabat keliling rono-rono. Bengi-bengi turu jam 2 diteleponi mbak anak buahe. Bapak maaf ada bencana, kira-kira tangi apa melek apa turu? Ya mesti tangi tuh. Wong rakyate kena bencana banjir ngono misale. Ya, turu dibuli ta mbek wong-wong sampean. Ya itu berat, maka ulama jasa harus menjadi orang-orang yang betul-betul amanah, betul-betul tanggung jawab. Kemudian mengetahui apa itu wal ilmu bil adalah tentang adilnya rawi, perawi hadis. Itu harus orang-orang yang adil. Wal ilmu bi ahwalihim, kemudian mengetahui perilakunya para sahabat. Sahabat Kanjeng Nabi ku yo apa modele biyen niku sebagian pun kula aturaken yang senior-senior seperti Abu Bakar,
Umar, Utsman, Ali, kemudian Abdurrahman bin Auf. Liyumayyiza supaya bedaaken sapa liyumayyiza supaya den bedaaken al-dhaif apa hadis kang dhaif anil quwa sange hadis kang kuat. Jadi tujuannya apa? Agar supaya bisa mengetahui tentang keadaan rawi itu, rawinya ini bagaimana sehingga hadis itu dhaif atau hadis itu kuat atau yang disebut hadis sahih. Nggih, niku wonten ilmune jenenge mustalahul hadis. Kedah belajar. Nek mboten belajar nggih mboten saged. Nek trimo tuku kitab terjemah bahasa Indonesia terus gawe pidato ngono ya gampang. Terus bengok-bengok mencaci maki orang karena ilmune gak ana akhirnya ngelek-ngelek wong. Ya saniki usum niku nggih. Wal ilmu lan ngerteni bi amarim ing pira-pira umure sahabat liyumayyaza supaya den bedaaken al mursal apa hadis mursal anil musnati saking hadis musnad umurnya ya, kemudian tahun kelahirannya kemudian tahun meninggalnya itu diketahui agar supaya dibedakan mana hadis yang mursal dan hadis yang musnad. Wa kadzalika lan ku kaya mengkono-kono ilmu ma ta barang ya ta'allaku kang gumantung apa ma bi kelawan ilmu fahadhi wa taqiqi hiya ya hadhihi al ulum ku propra ilmu asy-syar'iyyatu kang bangsa syar'i wa kullu ataskan ulumu syar'iyyah mahmudatun niku pinuji bal kulluha bal utawi sekabehane hadhihi min furudil kifayati kustan saking pira-pira fardu kifayah. Kemudian kita juga harus mengetahui ilmu-ilmu yang ada kaitannya dengan ilmu tersebut di atas ya, yaitu yang ada kaitannya dengan ilmu-ilmu syariat. Dan semuanya ilmu syariat itu terpuji bahkan semuanya dihukumi fardu kifayah. Nggih kudu ngaji sembarang. Mulane teng mriki di ngajeni macam-macam, enten tasawuf, enten hadis, enten fikih, enten tafsir, biar lengkap. Nggih, biar lengkap. Ate dijak ngaji nahwu nek pun sepuh-sepuh ngene iki ya wis ora paham ya. Ilmu nahwu iku ilmu pasti angel pol. Nggih, leren ngapalne jenengan nek pun usia di atas 60, 50 lah, 55 niki ya wis lalian wisan. Nggih. Kula nggih padha. Golek kacamata, golek ngalor kidul digawe. Enten mboten ngono iki. Enten. Golek korek ya, cewek kelitakan kiwa, golek nang ndi korek. Sing biasa rokokan lho. Wape ditakoki, roh korekku lho. Sing jawab guyu dhisik. Ditakoki ora jawab ta guyu. Lah korek sampe cekeli terus goleki. Enten lho. Nanti ngono mbok jak belajar nahwu ya wis kangelan ya. Nggih, kula niku riyen nggih penggemar belajar ilmu nahwu mulai cilik ya. Mulai kitab sing paling cilik sampai Alfiyah sampai ngaji Sarai Alfiyah Ibnu Malik niku. Niku duka khatam ping pinten wis. Ngono niku saiki wis lali kabeh wis. Ya lali kabeh. Ora diwaca bendina ya wis lali untunge digawe mulang. Dadi sithik-sithik terus sik rada eling. Apa meneh sing wis sepuh wis tambah wis. Sorof ya ngono biyen iku siji ibtida lati furu'i fa'ala yaf'ulu ngono iku saiki ya wis lali kabeh. Lali kabeh. Ya mulane ya wis pokoke ngaji ngoten mawon nggih. Mas ora paham ya pokoke ngaji. Nika menate kula critani ana keranjang kotor mek kiai kongkon genimbo sampai ping 10. Ya pancet ora oleh banyu. Protes akhirnya. Yai jenengan kengken nimba ndamel keranjang pun ping sedoso niki mboten asal toya
bocor. Berarti kan mboten enten manfaate. Jare kiai ono le manfaate ku ono. Lah napa mboten asal banyu? Manfaate keranjang mau sadurunge bersih apa kotor jare. Kotor. Saiki bersih ya wis iku manfaate ngono lho nggih. Dadi masya ora alim tapi dadi wong saleh ngoten. Nggih. Syukur alim saleh. Alhamdulillah. Tapi Gusti Allah yang janjeni meskipun mboten alim tapi saleh dijanji mbek Gusti Allah. Nggih. Teng Quran ku enten, teng surat Kahfi kan enten ayat wa kana abuhuma sholihah. Dadi krana wong tuane loro iku saleh salihah, anake dilindungi kalih Gusti Allah. Nek teng tafsir Munir diaturaken enten hadis sing ngeten. Nafsiri ayat menika innallaha yuhafidzu dzurriyyatas sholih ila sab'i dzurriyyah. Jadi Gusti Allah iku ngreksa nglindungi keturunan orang-orang yang soleh sampai 7 turunan. Jadi masih durung iso dadi wong alim, dadi wong soleh. Gusti Allah bakal jaga anak putu kula jenengan sedaya. Mugi-mugi husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahfir lana dzunubana wa kafir anna sayyiatina wa tawaffana mal abrar. Allah timlana bil iman, Allah timlana bil Islam, Allah timlana bis sa'adah, Allah timlana bi husnil khatimah. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana wa talamidatana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahlis sunnah wal jamaah wa la taj'alna wa iyyahum syaitan. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.